Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha wa dhurriyyatana abna'ana wa banatina wa talamidana wa tilmidatina min ahlil ilmi wal qur'ani batina wa zahira wa tahsyuruna wa iyyahum biha ma'ibadika salihin dunya wa ukhrahu ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana yassir wa a'in ya karim waftah bil haqqi wa antal fattahul alim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul 'asira idza syi'ta sahla. Thumma amma ba'd. Faqad qala muallifu hadzal kitab fadilatul ustadz As-Sayyid Muhammad Haqqi An-Nazili rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah wa radiya anhu wa anna wa amaddana bi asrarih wa afadha alaina min barakatihi wa anwarih wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhi wa ulumi sairi ibadihi salihin fid darain amin ya rabbal alamin. Babul ayati ay hadza tegese utawi iki ku babul ayati bab nutur pira-pira ayat wal ahaditsi lan pira-pira hadis as-sahihati kang sahih al-waridati kang tumeka wa aqwalil a'immati lan pira-pira dawuhe pira-pira imam fi bayani annal a'mala ing dalem nerangaken setuhune pira-pira amal iku ala sab'i maratiba ing atase 7 pira-pira kedudukan. Fa innaha mongko setuhune a'mal iku dairatun pira-pira kang mubeng yang mengitari, hafizatun piro-piro kang reksa sekaligus menjaga haulal imani ing dalem kiwe tengene iman. I'lam ngerti ya sapa sira anna dinana ing setuhune agama kita ad-dina yo agama al-muhammadiyah kang bangsa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku jauharatun lirkadia mutiara nafisatun kang indah min indillahi saking ngersani Allah wa asrarun lan piro-piro rahasia azimatun kang agung min asrarillahi kang saking piro-piro rahasiane Allah wa hadiyatun lan hadiah ilaihi maring Kanjeng Nabi bi'inayatillahi kelawan pitulunge Allah wa durratun lan inten syarifatun kang mulia bi syarafillahi kelawan kemuliaane Allah wa ihsanun lan kebagusan ilahiyun kang bangsa pangeran bi taufiqillahi kelawan pitulunge Allah alladzi la yu'adilu kang ora mbandingi kang ora bisa mbandingi hu ing ad-din al-muhammadi wala yuqabilu tegese orang bisa bandingi hu ing ad-din al-muhammadi apa syai'un suwiji-wiji fil ardi ing dalam langit wala fis sama'i lan ora ing Allah apa syai'un suwiji-wiji fil ardi ing dalam bumi wala fis sama'i lan ora ing dalam langit. Fawadhu'a mongko nulinaroh sapa Allah hu ing ad-din al-muhammadi ditaruh diletakkan fi qulubi ibadihi ing dalam piro-piro atine piro-piro kaulane Allah al mukminina piro-piro kang iman wal mukminati lan piro-piro wadon kang iman al mukminina piro-piro wong lanang kang iman wal mukminati lan piro-piro wong wadon kang iman. Untuk apa? Liyatasharrafa supaya dadi mulia apa wujuduhum wujude ibadihil mu'minina wal mu'minat wa abdanuhum lan piro-piro awake al mu'minin wal mu'minat
Dadi mulia bitilkal jauharati kelawan mengkono-mengkono mutiara an-nafisati kang indah. Summa bana mongko kari-kari bangun sapa Allahu Ta'ala Allah Ta'ala. Allah membangun min atrafi tilkal jauharati saking piro-piro sisiye mengkono-mengkono mutiara. Lil imani kedua iman Allah membangun qal'atan ing benteng muhkamatan kang kokoh agar apa li alla ya'khudha supaya ora ngalap orang ngerampas hu ing iman sapa al adu musuh wala tudrikalan ora bisa nemu hu ing al iman opal afatu piro-piro panca bahaya. Lah benteng itu apa? Wahia utawi qal'ah iku ada ul faraidi nekani piro-piro amal fardu. Summa bana mongko keri-keri bangun sapa Allah marratan ing dalam ambalan saniyatan kang kapindo suron ing benteng akhara kang liyan. Kapan qal'ah itu benteng perbatasannya. Suron ing benteng akhara kang liyan min warail qal'ati kang saking gurine benteng al-ula kang pertama. Benteng kedua ini apa? Wa huwa utawi sur iku tarkul muharramati ninggalaken piro-piro perkara kang diharamaken. Summa bana mongko keri-keri bangun sapa Allah salisatan marrotan ing dalam ambalan salisatan kang kaping telu. Allah bangun suron ing benteng akhara kang liyang min wara isani kang saking sak gurine benteng kang kapindo. Apa benteng ketiga itu? Wa huwa utawi suron akhar iku ada ul wajibati nekani piro-piro amal kang wajib. Summa bana mongko kari-kari bangun sapa Allah marratan ing dalam ambalan rabi'atan kang kaping papat suron ing benteng akhara kang liyan min wara isalisi kang saking sak gurine benteng kang kaping telu. Apa benteng keempat ini? Wa huwa utawi benteng kang kaping papat suron akhar min wara isalis iku ada usunani nekani piro-piro amal sunnah. Summa bana mongko kari-kari bangun sapa Allah marratan ing dalam ambal khamisatan kang kaping 5 suron ing benteng akhara kang liyang min wara'ir rabi'i kang saking sak gurine benteng kang kaping 4 wa huwa tisuron akhar min wara'ir rabi' iku ada ul mustahabbati nekani jalani piro-piro amal kang mustahab kang didemeni. Summa bana mongko keri-keri bangun sapa Allah marratan ing dalam ambal sadisatan kang kaping 6 suron ing benteng akhara kang liyan min wara'il khamisi kang saking sakgurine benteng kang kaping 5 wa huwa utawi suron akhar min wara'il khamis iku ada ul mandubati nekani piro-piro amal kang mandub amal kang dianjuraken digegrei. Summa bana mongko keri-keri bangun sapa Allah marratan ing dalam ambal sabi'atan kang kaping 7 suron ing benteng akhara kang liyan min wara isadisi kang saking sakgurine benteng kang kaping 6 wa huwa utawi suron akhar min wara isadis iku tarkul makruhati ninggalaken piro-piro perkara kang makruh kang disengiti. Fatakmilu hifzil imani mangka utawi sempurnai jaga iman iku bisa ba'ati husunin kelawan pitu piro-piro benteng. Fa awwalu matlubi syaitani mangka te kawitane perkara kang diluru setan. Sasaran setan yang pertama iku salbutil kal jauharatin dedel mengkono-mengkono mutiara an-nafisati kang indah minal imani nyatane iman. Mutiara itu adalah iman. Na'udzu jaluk pangreksa sapa kita billahi kelawan Allah jaluk pangreksa min su'il khatimati saking blesake pungkasan. Wa syarri syaitani lan blesake setan liyubqiya supaya netepaken sapa setan na ing kita alal khidlani ing atase ina fi darkin nironi ing dalem undak-undakan mingsore piro-piro neraka. Kapan darkun iku undak-undakan mengisor, kapan darajat iku undak-undakan menduwur.
fi darkin nirani ing dalam undak-undakan mingsore piro-piro neraka. Summa tangqisu nasibina, mongko kari-kari ngurangi bagiane kita, minas sawabi saking ganjaran wal ataya lan piro-piro peparing, wa min darajatil jinani lan saking piro-piro derajate piro-piro swarga. Dengan cara apa? Biwaswasati israril makruhati, kelawan bisiki netepi piro-piro perkara kang makruh, wa adamil mubalati lan orananane peduli bitarkil mandubati, kelawan ninggalaken piro-piro amal kang mandub, wal mustahabbati lan piro-piro amal kang mustahab, awis sunani atawa piro-piro sunnah, bahkan wal wajibati lan piro-piro amal kang wajib. Au birtikabil muharramati, atawa kelawan nerjang piro-piro perkara kang diharamaken. Au bitarkil faraidi, atawa kelawan ninggalaken piro-piro amal fardu. Au biadai kulliha, atawa kelawan nekani sekabiane mengkono-mengkono faraid, wajibat, sunan, mandubat, mustahabbat, kulliha ya sekabiane faraid, wajibat, sunan, mandubat wal mustahabbat, fi mahalliha ing dalam panggonane faraid wal wajibat, sunan, mustahabbat lan mandubat, oleh nekani jalani ma'at takjili ing dalam sertane cepet-cepet. Au bi ta'khiri waqtiha, atawa kelawan ngakhiraken waktune al faraid, al wajibat, as-sunan, al-mustahabbat lan mandubat. Au bi adaiha, atawa kelawan nekani al-faraid, al-wajibat, as-sunan, al-mustahabbat wal mandubat, oleh ditekani, dilakoni, dijalani ma'an nuqsani ing dalam sertane ngurangi an hududiha saking piro-piro batasane faraid, wajibat, sunan, mustahabbat wal mandubat. Au bil adai, atawa kelawan nekani, oleh nekani alal kasali ingatase males-malesan, awil ghafalati, atawa piro-piro kelalen, au birriyai, atawa kelawan pamer, au bisum'ati, atawa kelawan pengen dirungu, au biizalatil khudu'i, atawa kelawan ngilangi ndp wal khusyuk ilan khusyuk. Au bil adai, atawa kelawan nekani, oleh nekani alal khawatiri ingatase piro-piro krenteng ad-dunyawiyati kang bangsa dunya, au ghairi dzalika, atawa liyane mengkono-mengkono kabeh, au ghairi dzalika, atawa liyane mengkono-mengkono ada ikulliha fi mahalliha ma'at ta'jil ila akhirih min sa'iril ibadati, saking sekabiane piro-piro ibadah, wa ta'ati dan piro-piro ta'at. Fanas alu mongko nyuwun sapa kita Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala, li kanggo kula walakum lan kanggo sampian kabeh, ayat ja'ala ing yen tondadekaken sapa Allah na ing kita didadekaken minal mukhlasina, macai mukhlasin aja mukhlisin ya. No, sebab hanya orang-orang mukhlas yang tidak bisa digoda oleh iblis, oleh syaitan, illa ibadakal mukhlasin. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Minal mukhlasina, saking piro-piro wong kang ikhlas. Qala ngandika sapa Allahu Allah tabaraka wa taala, hikayatan halin nyeritakan anhu saking iblis. No, iblis ngucape semboyane, fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhumul mukhlasin. Fa bi'izzatika, mongko demi keluhuran panjenengan, la ughwiyanna yakti bakal nyasaraken temen sapa ingsun, hum ing manusa, ajma'ina hale kabeh, illa ibadaka, kecuali piro-piro kaula panjenengan, minhum saking manusa, al mukhlasina, piro-piro kang mukhlas kabeh. Mukhlas itu tingkatannya di atas mukhlis. Kapan mukhlis itu ya ikhlase masih level awal. Kalau sudah di atasnya itu mukhlas, wis beli usaha maning, wis pancen, wis
Ora mikir sapa-sapa mung Gusti Allah bae. Niku mukhlas. Wa qala lan ngandika sapa Allah taala, inna syaitana satune syaitan lakum kedue sira kabeh ku aduun musuh. Fattakhidhu mongko ndadekaken sapa sira kabeh ing syaitan ndadekaken aduan ing musuh. Wa aidun lan kelawan malih qala ngandika sapa Allah, ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan wa man yattabi' khutuwatis syaitani fa innahu ya'muru bil fahsya'i wal munkar. Ya ayyuhalladzina he wong akeh silai alladzin amanu kang podo iman sapa alladzina la tattabi'u aja pada manut sapa sira kabeh aja manut khutuwatis syaitani ing pira-pira langkahe setan. Waman utawi sapane wong iku yattabi' lamun manut sapa manut khutuwati syaitani ing pira-pira langkahe setan, fa innahu mongko setune setan iku ya'muru merintah sapa setan bil fahsya'i kelawan perkara kang jember wal mungkari lan perkara kang mungkar. Laka setan ngejak bagus. Fa inna syaitana mongko setune setan wa'wanahu lan pira-pira pembantune setan, wa atba'ahu lan pira-pira pengikute setan, wa khuddamahu lan pira-pira pelayane setan iku yuharibuna pada merangi sapa setan, wa a'wanahu wa atba'ahu wa khuddamah merangi na ing kita daiman ing dalem langgeng. Agar apa? Bitarkil ibadati kelawan ninggalaken pira-pira ibadah, wartikabil manhiyati lan nerjang pira-pira perkara kang dicegah. Karena itu kita harus siap perang dengan mereka. Wa nahnu utawi kita iku nuharibu merangi sapa kita hum ing syaitan wa a'wanahu wa atba'ahu wa khuddamah. Cara merangane bimtisalil awamiri kelawan nuruti pira-pira perintah, wa tarkin nawahi lan ninggalaken pira-pira cegahan. Fahadhil muharabatu mongko iki perang iku akbaru luwi gede wa afdalu lan luwi utama min muharabatil mujahidi ketimbang saking perange wong kang jihad ma'al kufari ing dalam sertane pira-pira wong kafir. Jihad melawan orang kafir itu jihad kecil, jihad melawan setan dan nafsu serta pengikutnya itu adalah jihad besar. Kama qala kaya ngandika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, afdalul jihad ayyujahidar rajulu nafsahu wa hawah. Afdalul jihadi utawi luwi utama-utame jihad iku ayyujahidan yen to perang sapa ar-rajul wong lanang perang nafsahu ing nafsune rajul wa hawahu lan hawa nafsune rajul. Rawang riwayataken hu ing hadis sapa Abu Dzarrin Al-Ghifari wa akhrajalan riwayataken hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Al-Bukhari. Fanas alu mongko nyuwun sapa kita Allah taala ing Allah taala nyuwun at-taufiqa ing pitulung wal ismata lan kareksa honrin. Bismillahirrahmanirrahim. Ketahuilah bahwa agama kita, yakni agama yang dibawa oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu bak mutiara yang sangat indah dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Di dalamnya mengandung rahasia-rahasia besar dari rahasia-rahasia Allah. Agama kita Islam ini adalah hadiah dari Allah. Karena Allah punya perhatian khusus. Ibarat intan yang sangat mahal. Kemuliaannya, mahalnya itu adalah kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Agama Islam adalah kebaikan dari Allah yang tidak bisa diimbangi oleh apapun. Tidak ada apapun yang bisa mengimbangi agama yang dibawa oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak bisa dibandingi oleh apapun dan tidak sebanding dengan apapun. Baik yang ada di bumi maupun yang ada di langit. Nah, agama itu kemudian Allah letakkan di dalam hati kita. Di dalam hati orang-orang mukmin agar wujud mereka, diri mereka itu menjadi pribadi yang mulia, agar keberadaan mereka menjadi sosok yang
istimewa. Karena di dalam masing-masing diri mereka terdapat mutiara yang indah, intan yang mahal. Jadi agama itu adalah sesuatu yang sangat mahal. Jangan sampai kemudian disentuh oleh orang yang tidak berhak menyentuhnya. Jangan sampai dipinjam oleh orang lain, apalagi sampai dicuri dan dirampas oleh orang lain. Allah tidak menginginkan itu terjadi. Karenanya setelah mutiara yang indah berupa iman ini Allah letakkan di dalam hati, maka kemudian Allah membuat benteng untuk menjaganya. Benteng yang pertama yang dibuat oleh Allah itu adalah adaul faraid, menjalankan amal-amal yang fardu. Itu benteng pertama. Itu muter mengelilingi mutiara tadi, mengelilingi iman tadi. Kemudian setelah itu Allah membangun benteng yang kedua. Benteng yang kedua ini ialah menjalankan yang wajib-wajib. Sekali lagi saya ingatkan, penulis kitab ini dalam fikih bermadhab Hanafi. Dan di dalam fikih Hanafi antara fardu dan wajib itu berbeda. Sama-sama harus dilakukan, sama-sama harus dikerjakan. Hanya saja kalau ada orang meyakini yang fardu itu tidak fardu, hukumnya kafir. Resikonya, konsekuensinya kafir. Tapi kalau ada orang mengingkari yang wajib, maka resikonya sekadar fasik. Maka sebetulnya wajib ini juga bisa disebut sebagai fardu, tapi fardu amali. Tapi kalau fardu yang asli itu yo i'tiqadi, yo amali. Oke. Ini benteng yang kedua. Kemudian Allah membangun lagi benteng yang ketiga. Benteng yang ketiga itu, oh mohon maaf, salah. Benteng yang kedua, benteng yang pertama menjalankan yang fardu, benteng yang kedua itu meninggalkan yang haram. Baru kemudian benteng yang ketiga itu menjalankan yang wajib. Nah, tidak berhenti di situ. Karena mahalnya iman, Allah masih membangun benteng yang keempat, yaitu apa? Menjalankan yang sunnah-sunnah. Masih belum puas, Allah membangun benteng yang kelima, yaitu menjalankan yang mustahab. Masih belum selesai, Allah bangun benteng yang keenam, yaitu mengamalkan yang mandub-mandub. Nah, kemudian Allah membangun benteng yang ketujuh, yang terakhir, yaitu meninggalkan yang makruh-makruh. Maka ketika ada orang fardunya dijalankan dengan baik sesuai aturan, haramnya ditinggalkan, wajibnya dikerjakan, sunnahnya, mustahabnya, mandubnya diamalkan, makruh-makruhnya bahkan ditinggalkan, maka iman orang ini akan betul-betul terjaga dan terpelihara. Maka terjaganya iman dengan sempurna itu ketika 7 benteng ini belum bisa ditembus oleh musuh. Tapi seandainya benteng pertama bisa ditembus, benteng kedua bisa ditembus, sampai benteng yang ketujuh bisa ditembus, maka setan akan mudah untuk menyasar tujuan utama dia, yaitu apa? Merampas iman. Jadi merampas iman, mencuri iman, ini adalah sasaran utama daripada syaitan. Na'udzubillahi min su'il khatimah. Mudah-mudahan kita semua dilindungi Allah
dari su'ul khatimah, dari keburukan setan. Karena setan ingin membuat kita terus hina dan abadi di dalam neraka. Lah kalau setan ini tidak bisa merampas iman kita, maka dia lari untuk menyasar sasaran yang kedua, yaitu apa? Mengurangi bagian pahala kita. Tidak bisa, maka dia akan menyasar yang ketiga, yaitu apa? Yaitu membuat kesempatan kita mendapatkan derajat yang tinggi di surga itu tidak tercapai. Jadi derajat kita itu rendah. Dengan apa itu? Yaitu dengan selalu membisiki kita untuk melakukan yang makruh-makruh. Dibisiki, pader makruh, pader makruh, pader makruh. Setan pun kusin bisiki. Pader makruh, israril makruhat. No. Engko kapanangan wis bisa dibisiki, kok bisikan sing kedua wis pader sunnah. Pader sunnah ditinggalaken ora papa. Setan. Kok kapan wis wani ninggalaken sing sunnah, ngentengaken ninggal sing sunnah, engko akhire wani ninggalaken sing wajib. Kapan wis wani ninggalaken sing wajib, engko kendel ngelakoni maksiat, wani nerjang sing haram. Kok kapan wani nerjang sing haram, engko lambat laun akhire ninggalaken sing fardu. Kapan wiswani ninggalaken sing fardu, maka rentan sekali iman itu dicuri oleh setan. Karena berarti 7 benteng kita sudah ditembus oleh setan. Atau mungkin kita masih menjalankan yang fardu, menjalankan yang wajib, menjalankan yang sunnah, yang mandub, yang mustahab, akan tetapi dijalankan ma'at takjil, dengan tergesa-gesa. Wong trawe ji 7 menit pragat. Mangan bae lo kita beli pragat 7 menit lo temenan. Apa maning saudude. Ma'at takjil. Apa maning ketika dikonfirmasi jawabannya tenang, saya tanggung jawab. Wih, wis kibir. Hati-hati. Au bi ta'khiri waqtiha, atau dengan menunda pelaksanaan dari waktunya, alias apa? No, ahlul qada. Au bi adaiha ma'an nuqsan, atau menjalankannya dengan bolong-bolong, dengan penuh kekurangan, dengan robek-robek, tidak sesuai dengan batas minimum, apalagi sampai batas maksimum. Atau yang dijalankan sesuai dengan waktunya, yo tidak tergesa-gesa, tidak berkurang, mung baik ma'al kasal, kaya kiyeng kaya alias males-males. Ya sudah, akui saja semua yang dijelaskan di sini kita semua itu. Atau dijalankan dengan penuh kelalaian, dijalankan karena ingin dilihat orang, ingin didengar oleh orang, tidak ada khudu', tidak ada khusyuk. Atau dijalankan tepat pada waktunya, sesuai dengan aturan mainnya, akan tetapi hatinya saat menjalankan sibuk mulai dari A sampai Z, dari alif sampai ya, dari Allahu Akbar sampai Assalamualaikum, mikiri klambi raya baik, mikiri paketan baik, ngurusi dunia baik,
khawatir ad-dunyawiyah. Maka kita memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk pribadi saya dan juga semua yang hadir, mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai orang-orang yang mukhlas. Karena sebagaimana diakui oleh iblis sendiri ketika semboyan di hadapan Allah, bersumpah dengan kebesaran Allah, dia akan tidak pernah berhenti berusaha menyesatkan anak cucu Adam, dan hanya satu komunitas yang tidak bisa disesatkan oleh iblis. Ini diakui oleh iblis. Siapa? Yaitu mereka-mereka yang masuk dalam kelompok al-mukhlasin. Fabi'izzatika la'ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ingat, setan itu musuh yang harus kamu perlakukan sebagai musuh. Sebab anak musuh tapi tidak boleh diperlakukan sebagai musuh. Siapa? Istri, anak yang menghalangi kita dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Sesungguhnya di antara pasangan kalian, istri kalian atau suami kalian dan anak-anak kalian ada yang menjadi musuh bagi kalian. Maka kalian harus waspada, harus hati-hati. Tetap tidak boleh menjadikan mereka sebagai musuh. Hanya fahdharuhum. Di pancen sing arane anak iku kapan dideleng ning Quran ana warna telu. Ana warna telu. Tipikal anak itu ada 3 macam. Sing pertama, anak yang hanya menjadi zinatul hayatid dunia, perhiasan dalam kehidupan dunia. Dalam Al-Quran Allah berfirman, al-mal wal banun zinatul hayatid dunia. Harta anak itu perhiasan dalam kehidupan dunia. Makanya uang kapan durung diparingi duwe anak iku ora pede. Bruk bae wong durung duwe anak, apa maning nikahi wis lawas kumpul karo sapa bae ora pede, seperti tidak pedenya orang yang tidak memiliki perhiasan. Tapi bruk janji duwe perhiasan, Masya Allah pede sundul langit. Nganggo kalungnya ditaruh ning jabak. Nganggo gelang, iya, mung bari gelang beli bisa ditaruh ning jabak, mung beli kurang akal. No. Waya ketemu karo batur ngobrol kekukur bayangkem. Ambil merusi gelangnya akeh kocrok maning. Kocrok. Loh, iya. Wong kok raya sarunge BHS, capek ning ngarep. Tapi gajah dekem, Masya Allah, wis ningguri beli wani. No, dikatokakennya apa? Diwalik nganggo. Di anak yang hanya menjadi zinatul hayatin dunia, perhiasan dalam kehidupan dunia. Prestasinya di dunia membanggakan. Peringkat 3 besar. Terjai, karirnya cepat naik, dapat promosi. Tapi belum tentu loh anak yang seperti ini tetap membuat orang tua bangga. Hanya ketika hidup di dunia. Waya liwat, wih wong geger kabeh. Anaknya sapakane ayu temen, anaknya sapakane ganteng temen, prigel temen, kasep temen, bangir temen. Oh iya, cari wong tua anaknya sapa dingin, anaknya kita lah. Oh. Kok santri tekan iku kapan dadi ustad, dadi kiai kudu siap. No. Bocah ngaji ku kapan pinter, kapan nurut sing dialem wong tuae. Sing aku wong tuae, tapi kapan beli nurut, kan murid desa bukan kayak kanan belakang temen kan kah. Mondok ini gede kan ya, Masya Allah, coba. Ngaji karo sapa kan ya. Hati-hati makanya. Di pundak kalian itu baik dan buruknya alma mater.
Ketika wong tua mati, durung tentu wong tuai bangga. Ake nalikane urip bangga, zina. Tapi barang mati, ya Allah, anak kita ora kongkon ngaji dadi kaya kenen, ya Allah, anak kita ora tekulang sembayang, akhire ora lak sembayang. Ketun lika gila-gila. Nah sing nomor loro, sing nomor telu berarti ya. Pertama musuh, nomor loro apa? Perhiasan. Lah sing nomor telu yang kita minta itu anak yang menjadi qurratu ain, penyejuk mata, penentram jiwa, penenang hati. Makanya dongae Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Satu-satunya lembaga pendidikan yang diharapkan bisa mencetak anak-anak yang qurratu ain itu hanyalah pondok pesantren. Wong tua seneng ning dunia, wong tua bangga ning akhirat. Wis. Lah kapan setan itu musuh yang harus dianggap dan dijadikan musuh? Sesuai dengan firman Allah dalam Al-Quran, innasyaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Sesungguhnya setan bagi kalian adalah musuh, maka jadikan musuh betulan. Nah karena setan ku musuh, maka diwanti-wanti oleh Allah dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan wa may yattabi' khutuwatis syaitani fa innahu ya'muru bil fahsya'i wal munkar. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kalian mengikuti langkah-langkah setan. Karena barang siapa mengikuti langkah-langkah setan, sesungguhnya setan itu hanya memerintah yang buruk dan yang mungkar. Laka setan ngecak bagus belaka. Maka kita harus menabuh genderang perang dengan setan. Priben carai perang karo setan? Bimtithalil awamir wa tarkin nawahi, yaitu menjalankan perintah dan meninggalkan larangan. Dan perang dengan setan kalian perlu tahu, itu jauh lebih utama, jauh lebih berat, jauh lebih melelahkan, jauh lebih baik daripada perang menghadapi orang-orang non-muslim, orang-orang kafir. Ini sebagaimana disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalul jihad ayyujahidar rajulu nafsahu wa hawa. Jihad yang paling utama ialah perangnya laki-laki dengan hawa nafsunya. Hadis riwayat Abu Dzar dan juga diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Maka kita sekali lagi memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah berkenan memberikan taufik dan penjagaan kepada kita semua. Wa'lam lan ngerti ya sapa sira anna hadhil ibadati ing setune iki pira-pira ibadah asab akang pitu al mazkurati pira-pira kang den tutur fi usuli ad-dinil muhammadiyyi ing dalam pira-pira pokoke agama al-Muhammadiyyi kang bangsa Kanjeng Nabi Muhammad fi babil amaliyati ing dalam babe pira-pira perkara kang bangsa diamalaken. Artinya apa? Hal-hal yang bersifat praktis. Bahasa punduane practicable. Iku fayas'an mongko lumaku sapa al mukmin wong mukmin lanang wal mukminatu lan wong mukmin wadon lumaku biada ikul liwahidatin kelawan nekani saben-saben siji min hadhil ibadati kang saking iki pira-pira ibadah wa taati lan pira-pira taah oleh dilakoni dijalanaken fi mahalliha ing dalam panggonane hadhil ibadati wa taat allati ayyana kang wis nertentuaken sopal fuqaha pira-pira ahli fiqih maudhi'aha ing panggonane hadhil ibadati wa taat idlikul maqamin
Krana iku kedue saben-saben makom kedudukan, maqalun ana ucapan. Walikulli ibadatin lan iku kedue saben-saben ibadah kamalun utawi kesempurnaan. Walikulli syai'in lan iku kedue saben-saben suwiji-wiji masyru'u fa'alin utawi aturan main. Pekerjaan kang disyariataken tegese apa? Aturan main. Aturan pelaksanaan. Walikulli nikmatin lan iku kedue saben-saben nikmat su'alun utai pitakonan. Jadi setiap makom itu ada istilah masing-masing. Setiap ibadah itu ada kesempurnaannya. Setiap sesuatu itu punya aturan pelaksanaan. Setiap nikmat itu pasti akan ada pertanyaan. Qala ngandika sapa Allah tabaraka wa taala, afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Afa hasibtum mongko ana tanyana sapa sira kabeh annama khalaqna ing angin pestine nyiptaaken sapa kita kum ing sira kabeh tek ciptaaken abathan hale dolanan. Apakah kalian mengira saya menciptakan kalian itu hanya main? Oh tidak main-main. Iya. Loh, wong kanggo anak beli kena main-main. Buat anak kok main-main. Minyak kayu putih cap. Iya. Wah, pemaning Gusti Allah. Iya. Ai fi hadhihi syari'ati tegesin dalam iki syariat al-Muhammadiyah kang bangsa Kanjeng Nabi Muhammad. Wala yatrukulan orang ninggal sapa hadun wong suwiji syai'an ing suwiji-wiji minha saking hadhil ibadati wat taat fi mawadhi'iha ing dalam pira-pira panggonane hadhil ibadati wat taat al muayyanati kang wis ditentuaken aja ditinggal. Dari waktu-waktu dan tempat-tempat yang sudah ditentukan para ahli fikih. Muqdiman aqdama yuqdimu iqdaman, maknanya maju, al iqdam. Ayyuhas syabab inna fi yadikum amral ummah wa fi iqdamikum hayataha. Aku sing maca wa fi iqdamikum, salah. Wa fi iqdamikum hayataha. Wahai para pemuda, sesungguhnya di tangan kalian urusan umat. Wa fi iqdamikum, dan tergantung pada majunya kalian umat itu akan hidup. Iqdam maknanya maju. Kapan ihjam mundur. Ahjama yuhjimu ihjaman maknanya mundur. Aqdama yuqdimu iqdaman maknanya maju. Muqdiman halikang maju wa musri'an lan kang cepet-cepet ila aqwa maring kang luwih kuat minha ketimbang saking hadhil ibadati wal wat taat. Fa inna kulla fi'lin mongko setuhune. Jadi artinya begini loh. Ibadah atau ketaatan apapun yang waktunya sudah ditentukan, itu jangan pernah kau lakukan dengan tergesa-gesa walaupun dengan alasan untuk melakukan amal yang lebih utama. Paham tidak maksudnya? Paham durung? Misalnya sira lagi sembahyang sunnah lagi sembahyang sunnah durung peragat, tiba-tiba misalnya apa? Abane komat. Ya tetap biasa saja melakukan sunnahnya itu, paham kan? Loh, biasa saja. Jangan kemudian tergesa-gesa sampai misalnya orang baca tasbih, apalagi sampai tidak tumakninah ya. Katakanlah sampai tidak baca tasbih. Ini kan yang tidak wajib. Kalau tumakninah wajib. Loh, lah itu jangan. Kenapa? Karena begini prinsipnya. Setiap ibadah yang waktunya sudah ditentukan, maka yang paling utama dikerjakan pada waktu itu adalah ibadah tersebut. Paham durung? Wes. Sampean misale duwe wiridan maca Quran. Apa yang lebih utama dari baca Quran? Iya kan? Jelas hadisnya, afdalu ibadati ummati tilawatul Quran. Tapi bakal bengi raya tetap luwih bagus takbiran. Kenapa? Karena memang bengi raya waktu takbir. Jelas atau tidak? Loh, kunci bengi raya malah beli takbiran, baca Quran. Ya takbiran bengi raya. Allah Akbar. Ya takbiran. La ilaha illallah. Masya Allah. Luar biasa.
Selengut wis mambu lebaran. Loh, jelas ya. Jadi ibadah taat yang waktunya sudah ditentukan, ketika waktu itu tiba, maka yang paling utama ya ibadah tersebut. Jangan kemudian kita terkecoh mengerjakannya dengan terburu-buru dengan alasan untuk mengejar ibadah lain yang lebih utama. Paham? Pun. Fa inna kulla fi'lin mangko setune saben-saben penggawean, pekerjaan umila kang dilakoni apa fi'il fi maudhi'i ing dalam panggonane fi'il iku afdalu li utama fihi ing dalam fi'il min ghairi. Iku afdalu utama fihi ing dalam iku afdalu li utama fihi ing dalam maudhi'ihi min ghairihi ketimbang saking liyane fi'al. Jadi setiap pekerjaan yang dilakukan di tempatnya itu lebih utama daripada mengerjakan yang lain di tempat tersebut. Wa in kana halis senajan ana apa ghairuhu liyane fi'al aniku aqwa luwih kuat minhu ketimbang saking fi'al masalan kelawan umpamane. No, misalnya ana wong lagi banyu wudu, loh tiba-tiba apa? Komat ya aja buru-buru aja sampai adab-adab wudu, sunnah-sunnah wudu tadi ditinggal dengan alasan ngejar jamaah. Sebab prinsipnya seperti itu. Setiap pekerjaan yang dilakukan pada tempatnya, tepat pada waktunya, itu lebih utama daripada melakukan pekerjaan yang lain, walaupun pekerjaan yang lain itu lebih kuat. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu ro'ati adabil wudu'i kaya ngraksa pira-pira tata keramai wudu. Fala yatruku mongko ninggalaken sapa wong hu ing adabil wudu takjilan krana cepet-cepet lil jamaati maring jamaah. Al waqifina pira-pira kang mandeg indahu ing dalem sandinge wong. Wa aidan kelawan mali kaman kaya wong salat kang salat sapa wong as-sunnata ing sunnah. Salat kang salat sapa man as-sunnata ing salat sunnah oleh salat ajilan hale kang cepet-cepet. Ya maukah tarawih 7 menit sampai akhirnya peragat tawe berangsane bijena bapak pada muta-muta kabeh ditakoni deng apa muta-muta mabok apa mabok trawe. Ya blenger sih trawe cepet pisan dul. Ana wong mabok trawe, Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kaman kaya wong salat kang salat sapa mana sunat ing salat sunah ajiran hale kang cepet-cepet bitarkil adabi kelan ninggalaken adab musri'an hale kang cepet-cepet li adail faraidi krana nekani pira-pira amal fardu wa ghairi halan yani faraid min anwa'il ibadati nyatane pira-pira maceme pira-pira ibadah kada kaya mengkene keterangan fi kutubil fiqih ing dalam pira-pira kitab fiqih wa syihabilan kitab asy-syihab fi syarh syifa ing dalam syarah kitab asy-syifa wa aliyun al-qari fi syarh al-hisni ing dalam syarah kitab al-hisnul hasin. Ini kitab Hisnul Hasin ning pinggir ini kitab Hisnul Hasin. Nah, itu disyarahi di antara dari Syekh Ali Al-Qari. Wa fi adai hadhil ibadati lan ing dalem wa fi adai hadhil ibadati lan ing dalem nekani iki pira-pira ibadah. Fi mawadhi'iha ing dalam pira-pira panggonane hadhil ibadat min kamal litibai saking sempurnane manut li sunnati nabiyina maring sunnah nabi kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa utawi kamalul ittiba ikwal matlubu perkara kang den supri fi sya'nil ummati ing dalam tingkai umat. Qala ngandika sapa Allah taala qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ngucapa sapa sampeyan Muhammad ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh aniku tuhibbuna demen sapa sira kabeh Allah ing Allah kapan sira ngaku demen karo Gusti Allah fattabi'u mongko manuta sapa sira kabeh manut ni ing ingsun maka ikutilah aku kata Nabi. Yuhbib kapan sira gelem manut karo ingsun yuhbib jawabe amar yuhbib mongko demen kum ing sira kabeh sapa Allahu Allah maka Allah cinta pada kalian. Bukan cuma cinta wa yaghfir lan mangapura sapa Allah lakum maring sira kabeh mangapura dzunubakum ing pira-pira dosa nira kabeh wallahu ti Allah iku ghafurun zat kang banget mangapurane rahimun tur zat kang banget asiye wa qala ngandika sapa Allah taala
Wa may yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Man utawi sapane wong iku yuti' taat sapa man ar-rasul ing Kanjeng Rasul, faqad ata'a mongko teman-teman taat sapa man Allah ing Allah. Wa qala ngandika sapa Allah taala, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullah innallaha syadidul iqab. Wama utawi perkara atakang nekani kuming sira kabeh sapa rasul Kanjeng Rasul iku fakhudhu mongko ngalap sapa sira kabeh hu ing ma apa yang dibawa oleh Rasul pada kalian ambil kerjakan, apa yang dilarang oleh Rasul tinggalkan. Wama utai perkara nahakang nyegah sapa Rasul kuming sira kabeh nyegah anhu saking ma iku fantahu mongko marenana sapa sira kabeh wattaqulan wedya sapa sira kabeh Allah ing Allah innallaha sunna Allah iku syadidul iqabi dat kang banget siksaane. Wa fi hadzal bahts lan iku tetep ing dalam iki pembahasan ayatun utai pira-pira ayat katsiratun kang akeh. Wa an Wasilah bin al-Asqa'i radhiyallahu anhu an sa'iris sahabati wa an nabihim qala ngandika sapa Wasilah raaitu ningali sapa ingsun nabi yang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi Masjidil Khaif ing dalam Masjid Khaif faqala mengko ngandika sapa ashabuhu pira-pira sahabate Kanjeng Nabi radhiyallahu anhum wa an nabihim ilaika nyingkira sira anna saking kita ya Wasilatu he Wasilah. Minggir. Ilaika anniku minggir. Ya Wasilatu he Wasilah, yakni ngersakaken sapa ashab tanaha dadi nyingkriya sapa sira an wajhi Rasulillah saking wajahe atau ngarepane Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala mangko ngandika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Kanjeng Nabi ngendika, "Da'u ngejoraken sapa sira kabeh. Hu ing Wasilah. Fa inna ma ja'a mongko ing pesene teka sapa Wasilah lias ala supaya takon sapa Wasilah." Jadi maknane mekenen. Wasilah Ibnul Asqa' bersama dengan sahabat Nabi yang lain lagi pada kumpul, tiba-tiba Kanjeng Nabi teka. Kanjeng Nabi teka, barang Kanjeng Nabi teka, Wasilah kuning dalan bae. Tadi jari sahabat sing sejen, Wasilah minggir, anak Kanjeng Nabi. Apa kata Nabi? Biarkan dia. Dia itu mau bertanya. Dia datang itu mau bertanya. Fakultu. Jadi Kanjeng Nabi weru wong mau arepan takon niku weru sedurunge takon. Bismillahirrahmanirrahim. Bi abi demi bapak kula wa ummi lan ibu kula. Bi abi demi bapak kula. Bi abi ku demi bapak kula antau ti panjenengan wa ummi lan ibu kula ya Rasulullah diutusane Allah. Litufti afta yufti. Iftaan litufti becik awiya fatwa sapa panjenengan na ing kita. Bi amrin kelawan siji perkara nakhudhu kang ngalap sapa kita hu ing amr angka saking panjenengan, yakni ngersaken sapa Wasilah fil halali ing dalem perkara halal wal haram lan haram. Jadi jari Wasilah, demi kedua orang tuaku ya Rasul, hendaknya engkau berfatwa kepadaku fatwa yang akan aku pegang, aku ambil, aku pegang, yaitu tentang halal haram. Qala ngandika sapa Kanjeng Nabi, wis jare Kanjeng Nabi gampang. Apa? Nurutana apa kang difatwaaken ning ati sira. Litufti becik awe fatwa ka ing sira apa nafsu ka atine sira. Maksudnya mengikuti fatwa hati bagaimana Kanjeng Nabi? Tinggalkan yang meragukan, kerjakan yang tidak meragukan. Jadi kapan mantep gas. Gas guys.
Gas guys. Qala ngandika sapa Wasilah, qultu matur sapa ingsun, wa kaifa lan halikaya pali kedue kula bidzalika kelawan mengkono-mengkono tuftika nafsu. Qala ngandika sapa kanjeng Nabi, dak ninggalaken sapa sira ma ing perkara yaribu kena yuribu boleh. Yaribu kang mang-mangaken apa maka ing sira ila mamaring perkara la yaribu kang ora mang-mangaken apa maka ing sira. Wa in aftah halis najan awi fatwa ka ing sira sopal muftuna pira-pira kang awi fatwa. Wa fi haditsin lan iku tetep ing dalam hadis akhir kang liyan istafti uti lafat istafti. Maknane istafti jaluka fatwa sapa sira qalbaka ing atine sira wa inaftah halis senajan awe fatwa ka ing sira sopal muftuna pira-pira wong kang awe fatwa. Qultu matur sapa ingsun wa kaifalan halikaya peli kedue kula bidzalika kelawan mengkono-mengkono istafti qalbak. Kala ngandika sapa kanjeng Nabi anta do'an yen tonaro sapa sira yadaka ing tangan dira ala qalbika ing atase atinira. Letakkan tanganmu di hati karena hati itu akan tenang pada yang halal dan tidak tenang pada yang haram. Pokoknya bakal bagus hatinya tenang. Ciri gampang nyirekaken kinki salah ta bener, bakal bener hatinya tenang. Tapi kapan hatinya was-was itu berarti beli ben wadib ketangguhan. Nah, berarti beli bener. Paham le maksudnya? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innal fuada mangkosne atiku yaskunu tenang apa fuad lil halal maring perkara kang halal wala yaskunu lan ora tenang apa fuad lil harami maring kang haram wa inna wara'al muslimi lan satune wira'iye wong Islam iku ayada yen to ninggalaken sapa muslim as-saghirata ing dosa cilik perkara kang cilik makhafata ayyaqa krana khawatir yen to tumiba sapa muslim fil kabirati dalam perkara kang gede atau dosa gede wa kharajang riwayat sapa Tirmidzi wal Hakim wa Ibnu Majah ibn Mas'ud qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yablughu rabbisatu maqasabul abdu qaula yakuna ing yen ta'ana sapa abd dan iku minal muttaqina setengah saking pira-pira kang takwa kabeh hatta yada'a sing ninggalaken sapa abd ma ing perkara la baksa kang ora ana bahaya iku maujud bihi kelan ma hadaran krana khawatir lima maring perkara bihi kang iku tetep ing ma baksun uti bahaya. Jadi seorang hamba tidak akan mencapai derajat orang yang bertakwa sampai dia meninggalkan hal yang tidak berbahaya karena khawatir terjerumus pada bahaya. Kila diucapakan, apa kang diucapakan masalul islami uti perumpamaan Islam iku kamasali baldatin kaya perumpamaane daerah negara. Laha kang iku kedua balda sab'atun utai pitu minal husuni saking piro-piro benteng. Si pada baik kalau pertama masalah iman kah inti. Nah, hanya di sini kalimatnya Islam. Jadi Islam itu diumpamakan seperti satu negara yang kemudian dikelilingi oleh tujuh benteng. Nah, di dalam negara itu penuh dengan berbagai mutiara, berlian, permata. No, iya. Wadakhiluha utawi jerone balda iku mamluun dikebeki bil jawahiri kelawan pira-pira mutiara wal yakutilan permata. Awalul husuni tikawitane pira-pira benteng iku min dzabin saking emas, wasani utai kang kapindo iku min fiddatin saking perak, wasalisu utai kang kaping telu iku min sofrin saking kuningan, warabi utai kang kaping papat iku minal hadidi saking besi, wal khamisu utai kang kaping lima iku minal hajari saking watu, wasadisu utai kang kaping enam iku min ajurin saking tembok, wasabi'u tembokan maksudnya apakah? Apa nih? Pasir di pai anu apa nih? Adukan. Min ajurin saking adukan, wasabi'u kang kaping 7 iku min labinin saking bata. Iku min labinin saking bata famadama. Mongko ing dalam selagine langgeng sapa ahlul husuni, ahline pira-pira benteng, langgeng iku yata'ahaduna niti-niti sapa ahlul husun wa yuhafizuna ngreksa sapa ahlul husun alhisna ing benteng alladzi minal labini kang saking bata layat ma'u mangkora bisa ngarep-ngarep ora bisa kepengen fihim ing dalam ahlul husun sopal adu musuh. Jadi selama benteng yang dari bata itu dijaga dengan baik, maka musuh tidak akan bisa tidak akan bisa masuk. Tapi kalau sudah benteng pertama itu jebol, ya maka benteng kedua juga bisa jebol, benteng ketiga bisa jebol, rentan.
Bismillahirrahmanirrahim. Tapi wa idza tarakulani dalam nalikan ini ninggalaken sapa ahlul husun al muhafadzata ing reksa wa ta'ahudalan niti-niti hatta khariba sehingga rusak opal hisnu benteng al awwalu kang pertama tami'a mongko kepengen sapa adu musuh fitsani ing dalem nembus benteng kang kapindo. Kalau benteng pertama sudah tembus maka musuh akan ingin masuk benteng kedua. Wa idza khariba dalam nalikan rusak opal hisnu benteng astani kang kapindo tami'a mongko kepengen sapa adu fitsalisi dalam benteng kang kaping 3 summa rabi'i mongko keri-keri benteng kang kaping 4 hatta takhriba sehingga rusak opal husunu piro-piro rusak dan jebol opal husunu piro-piro benteng kullu hayu sakabehna husun. Lah kapan benteng pitu mau jebol kabeh ya wis dengan mudahnya musuh itu apa mengambil mutiara, permata dan berlian. Fayakhudhu mongko ngalap sapa adu al jawahiran piro-piro mutiara wal yaqutan permata fakadzalika mongko iku kaya mengkono-mengkono baldah al imanu ta iman wal islamu lan islam fi sab'in iku ing dalam pitu minal husuni saking pira-pira benteng awwaluhu kawitane sab'un minal husun iku al yakinu yakin. Ini benteng pertama. Summal ikhlasu mongko keri-keri ikhlas. Summa adaul faraidi mongko keri-keri nekani piro-piro perkara fardu. Summa tarkul muharramati mongko keri-keri ninggalaken piro-piro perkara kang diharamaken. Summa adaul wajibati mongko keri-keri nekani piro-piro perkara kang wajib. Summa sunani mongko keri-keri piro-piro perkara kang sunnah. Summa hifdzul adabi mongko keri-keri ngreksa piro-piro adab. Famadama mongko dalam selagine langgeng sapa abdu kaula. Langgeng iku yahfadzu ngreksa sapa abd al adaba ing adab wa yata'ahadu lan niti-niti abad ha ing adab fasyaitanu mengkoti setan iku layat mong ora kepengen sapa setan fihi ing dalam abad atau fihi ing dalam anu apa maukah al iman wal islam. Tapi wa idza taraka lan ing dalam nalikane ninggalaken ya layat mau mong ora kepengen sapa setan fihi ing dalam anu sunan ya sunnah. Wa idza tarakalani dalam nalika ninggalaken sapa abad al adab ing adab tami amangka kepengen sapa setan fi sunani ing dalam pira-pira sunnah. Sumal wajibati mangka kari-kari pira-pira kang wajib. Sumartika bil muharramati mangka kari-kari nerjang pira-pira perkara kang diharamaken. Summa tarkil faraidi mongko kari-kari ninggalaken pira-pira kang fardu. Sumal ikhlasi mongko kari-kari ikhlas. Sumal yaqini mongko kari-kari yakin. Lah kapan yakine keding wis jebol hatta yatma'a sehingga kepengen sapa setan ayyaku nang nyentana sapa abdu kaula ala ghairil iman. Ini tujuan yang paling utamanya. No kira-kira iman itu hilang dari dalam hati kita. Nauzubillahi min zalik. Ala ghairil imani aniku ala ghairil imani ingatase liyane iman. Nauzu jaluk pangrasa sapa kita billahi lan Allah min syarri syaitani saking blesake setan wasuil khatimati lan alai pungkasan. Wal imanu ta iman wa ya iman iku ma'rifatu ma'rifat billahi kelan Allah wa tasdiqu lan beneraken bi rasulihi kelawan utusane Allah wa wa iman iku jauharatun mutiara nafisatun kang indah yanalu kang merkole biha kelawan jauhar sopal mukmin wong mukmin merkole a'lal maqamati ing luwi luhur-luhure pira-pira kedudukan wa dirwata darajatil jinani lan puncake pira-pira derajate pira-pira swarga. Dirwah niku puncak. Wa yusyahidu lan bisa nyakseni sapa mukmin jamal rahmani ing keindahane Allah kang sifat rahman kang maha rahman. Jamal rahmani ing keindahane Allah kang asma rahman. Fa nas'alu mangko nyuwun sapa kita Allah ing Allah li kanggo kula walakum lan kanggo sampeyan kabeh muga-muga bisa tetep iman asabata ing tetep alal iman ing atas iman. Wa qala ngandika sapa ulama para ulama al kibaru pira-pira kang gede kang agung tokoh-tokoh ulama wal auliya ulan para wali al khiyaru pira-pira kang pilihan man utawi sapane wong iku ubutulia diuji sapa man bitarkil adabi kelawan ninggalaken adab waqa'a mongko tumiba sapa man fi tarkis sunani ing dalem ninggalaken pira-pira sunnah waman utawi sapane wong iku butulia diuji sapa man fi tarkis sunani kelawan ninggalaken pira-pira sunnah waqa'a mongko tumiba sapa man fi tarkil wajibat ing dalem ninggalaken pira-pira kang wajib waman utawi sapane iku butulia diuji sapa man fi tarkil wajibat kelawan ninggalaken pira-pira kang wajib waqa'a mongko tumiba sapa man fi irtikabil muharramat ing dalem nerjang pira-pira kang diharamaken.
Waman utawi sapa niku betul ya diuji sapa man bitarkil muharramati kelawan nerjang pira-pira perkara kang diharamaken waqa'a mangko tumiba sapa man fitarkil faraidi ing dalam ninggalaken pira-pira kang fardu. Waman utawi sapa ni wong iku betul ya diuji sapa man bitarkil faraidi kelawan ninggalaken pira-pira kang fardu waqa'a mangko tumiba sapa man fistihqari syariati ing dalam ngremehaken syariat. Waman utawi sapa niku betul ya diuji sapa man bidzalika kelawan mengkono-mengkono istihqari syariah waqa'a maka tumiba sapa man fil kufri ing dalam kufur. Na'udzubillahi min dalik. Ulama-ulama besar, wali-wali pilihan mengatakan begini, sing sapane wong wani-wani ninggalaken adab, engkowe wani ninggalaken sunnah. Barang siapa yang meninggalkan sunnah, maka nanti dia akan berani meninggalkan yang wajib. Orang yang berani meninggalkan yang wajib, dia nanti akan dengan mudah dan berani melakukan yang haram. Orang kalau sudah berani melakukan yang haram, maka dia nanti akan berani meninggalkan yang fardu. Wong kapan wis wani ninggalaken sing fardu, iku nanti orang itu akan meremehkan syariat. Wong kapan wis ngeremehaken syariat, kafir, murtad. Nauzubillahi min dzalik. Bismillahirrahmanirrahim. Fayam bagi mongko sayuk jalil insani kedhe manusia apa yahfadhu nyentong raksa sapa insan al adaba ing adab daiman halilanggeng fi jami'il umuri ing dalam sekabene pira-pira perkara kulliha ya sekabene adab bi qadri wus'ihi kelawan ukuran kebangkate insan. Qadrul wus'i ukuran kebangkat apa maksudnya? Sekuat tenaga, semaksimal mungkin. La yukallifu. Jadi jangan sampai apa? Di luar kekuatan, di luar kemampuan, karena Allah tidak pernah membebani kita di luar kemampuan kita. Apal kabeh kepentekan ing kene iki la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. La yukallifu orang merdi-merdi, orang bebani sapa Allah nafsan ing awak-awakan illa wus'aha kecuali kebangkate nafsan. Wa qala ngadika sapa Syafi'i man Syafi'i laisa orang iku fi sunnati Rasulillah ing dalam sunnah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa illa tibauha kecuali manut sunnah. Jadi kalau berbicara sunnah Rasul, maka itu bukan teori, itu bukan cerita, itu bukan obrolan. No, berbicara tentang sunnah Rasul ialah apa? Mencontoh, mengikuti dan meneladani. Wa min alamati mahabbatil mu'mini lan iku setengah saking pira-pira tanda-tandai demene wong mukmin demen li Rasulillah maring Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al iqtida'u utai manut bihi kelawan Kanjeng Rasul manut fil akhlaqi ing dalam akhlake wal af'ali lan pira-pira pekerjaane wal harakati lan pira-pira obahe was sakarati lan pira-pira menenge wal akli lan mangane wasyarbi lan nginume minal halali saking kang halal wan naumi lan turuwe wal qiyamilan ngadege wasumtilan menenge wal kalamilan ngomonge kada kaya mengkene keterangan fi Bustanul Arifin ing dalam kitab Bustanul Arifin karangane Imam Abul Laits As-Samarqandi. Loh, tadi di antara tanda indikasi cinta kepada Kanjeng Nabi itu mengikuti Kanjeng Nabi. Lau kana hubbuka shadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Seandainya cintamu itu benar, maka kamu akan selalu mengikuti apapun orang yang kamu cintai. Sya'am aba. Iya, wis pokoke pasti itu, pasti. Sya'am aba. Arep ngarepaken harapan orang. Jadi bisa dikatakan bahwa cinta itu adalah energi yang membuat orang yang cinta itu akan ingin menjadi seperti yang dicintai. Baik itu akhlaknya, pekerjaannya, gerakannya, diamnya, makan minum yang halalnya, tidurnya, berdirinya, diamnya, ngomongnya, niru Kanjeng Nabi. Masya Allah ya. Kadang-kadang niru kiai be angel. Niru kiai angel. No kiai kula ning grobogan niku dawuh. Tekbuk tekaken niku lah bener. Jadi kiai saya di grobogan itu pengen niru gurue.
ingin niru gurunya dan mertuanya, Mbah Hanan Maksum Wagian Kediri. Itu guru dan juga mertuanya. Mbah Hanan itu Masya Allah sopannya luar biasa. Jangankan dengan tamu, dengan santri itu sopan. Santri itu tidak ada yang paling kecil sekalipun yang dipanggil namanya itu nggak ada. Mesti kalau santri yang belum asatid itu dipanggilnya Gus. Kalau yang sudah asatid itu dipanggilnya Pak Yai. Itu beliau, Masya Allah, bahasanya itu santun sekali, sopan sekali. Nah, kata guru saya, Allah yarhamu ya Ishak, saya pulang di rumah itu kemudian saya tiru, saya hanya kuat 3 bulan. Hanya kuat 3 bulan. Ada bahkan di daerah Banyuwangi itu kiai itu, Masya Allah, ketika menemui tamu itu beliau pengen batuk, itu nuwun sewu dulu. Nuwun sewu nggih. Nah, kemudian ke belakang. Kemudian setelah itu datang lagi. Lah pengen watuk maning nuwun sewu nggih, punten dingin arepan watuk. No, tadi watuke beli ngarepane tamu. Masya Allah, luar biasa. Lah kula mbok tekaken. Awal kula balik meneng ning omah, no, pengen karo sapa bayar penbebasan. Masya Allah, beli sampai 3 bulan, orang sampai sebulan. Kiai saya kan 3 bulan gak kuat, saya gak sampai 1 bulan gak kuat. Terutama faktornya apa? Ketika tamu saya ajak babasan, dianya gak bisa babasan. Keder. Iya, wis tok niati kita ora bebasan karo sapa bae. Ya, wonge bisa bebasan. Duh, Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Babul ahadithi. Ayat ada tegese utawi iki ku babul ahadithi, bab nutur pira-pira hadis as-sahihati kang sahih, al-waridati kang tumeka wa aqwalil a'immati lan pira-pira dawuh pira-pira imam fi jam'is salataini ing dalam jamak salat loro lil musafiri kedhe wong kang lelungan. Sebab masalah jamak salat ini ulama khilaf. Kalau Imam Abu Hanifah mengatakan tidak boleh musafir menjamak salat itu tidak boleh. Lah bagaimana hadisnya kan jelas. Oh, yang ada dalam hadis itu jamak suri. Jamak suri itu apa? Seperti jamak tapi bukan jamak. Hanya surahnya saja kayak jamak tapi bukan jamak. Yaitu apa? Misalnya sholat zuhur dikerjakan di akhir waktu sehingga setelah selesai kemudian masuk waktu asar sholat asar. Jadi hakikatnya tetap zuhurnya dikerjakan di waktu zuhur. Itu kata Imam Abu Hanifah. Waman lan ulama amila kang lakoni sapa man bihi kelawan jamak minas sahabati saking para sahabat wa tabi'in lan para tabi'in. Juga tentunya yang tidak melakukan jamak. Akhrajang riwayataken sapa Imam Ahmad wal Bukhari an Anasin saking sahabat Anas radhiyallahu anhu an sayyid sahabat wa an nabihim kana Anas Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anik yajma'un jamak sapa kanjeng Rasul ngumpulaken sapa Rasul baina dzuhri ing dalam antarane salat zuhur wal asr lan salat asyar wa bainal maghrib lan dalam antara salat maghrib wal isya lan salat isya fi safar ing dalam lelungan. Lah kula winginan ana sing takoni leres ta kiai no bahwa salat asar karo maghrib itu kena dijamak. No Anas sing nerangaken muni asar karo maghrib kena di jamak. Cari gulai ya ari ngarang dewek sih mungkin cari deweke iya. Tapi kapan miturut sing disampiakan para ulama ya tidak ada. Jamak itu hanya zuhur asar, maghrib isya. Sebagaimana qasar itu hanya ada zuhur asar dan isya. Maghrib lah ka qasore lah. Maghrib kan 3 rakaat, dari qasar itu apa? Korting 50%. Jadi sembayangnya serakaat setengah konon. Ya laka. Lamun ana qasar yang kok tekaning subuh keding di qasar jadi serakaat si debi sembayang. Wa akhrajam diutakan sahal Bukhari an Salimin wa Salim ibnu Abdullah ibn Umar an abihi saking bapane Salim annahu sunni abihi iku kala ngandika sapa abihi kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anik yajma'u ngumpulaken sapa kanjeng Rasul bainal maghribi dalam antara salat maghrib wal isya'i lan salat isya idza jaddabahu as-sair idza jaddaba ing dalam nalikane ngapesaken
ai ad'afa hu ing Kanjeng Rasul apa as-sairu lelungan mayahaken ngapesaken wa akhrajal ngriwayataken ing hadis aidun halimali sapa muslimun imam Muslim. Jadi artinya bukan bepergian yang jarak dekat, tapi bepergian yang sampai melelahkan, melemahkan. Wa akhrajal ngriwayataken sapa Abu Dawud an Ali radhiyallahu anhu an sayyidis sahabati wa an nabihim kana ana sapa Ali ana kita safara ing dalam nalikane lelungan sapa Ali safara mangko lelungan sapa Ali ba'da ma taghrubu ing dalam sakwise oleh surup apa syamsu srengenge mai mazaidah hatta yakada sehingga parak-parak apa waktu parak-parak iku ayuzlima nyento peteng apa waktu semayang zilu mangko keri-keri temurun sapa Ali fayusalli mangko salat sapa Ali temurun atau leren ya fayusalli mangko nuli salat sapa Ali al maghrib yang salat maghrib sumaya ta'asya mangko kari-kari makan malam ta'asya makan malam kapan taghadda makan pagi sumaya ta'asya mangko kari-kari makan malam sapa Ali summa yusalli mangko kari-kari salat sapa Ali al isya yang salat isya wa yaqulu ngandika sapa Ali hakadha halika ya mengkene raaitu ningali sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u ingkang agawe sapa Kanjeng Rasul wa akhrajang diriwayataken ing hadis sapa Ibnu Abi Syaibah aidan halimali wa akhrajang diriwayataken sapa Daraqutni an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu arda wa an sa'ir sahabati wa an nabihim anna husni Ali qala ngandika sapa Ali kana ana sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ane ku idar ta'ala ing dalam nalikane budalan sapa Kanjeng Nabi hina tazulu ing dalam nalikane lingsir apa syamsu srengenge jama'a mongko ngumpulaken sapa Kanjeng Nabi az-zuhra ing salat zuhur wal asra lan salat asar. Di Kanjeng Nabi niku kapan lelungane niku saat matahari bergeser maka Kanjeng Nabi langsung salate jamak antara zuhur karo asar. Tapi kapan waktu zuhur Kanjeng Nabi masih dalam bepergian maka salate zuhur ning waktu asar alias jamak takhir. Paham ya? Ini kondisional, mana yang lebih utama itu tergantung kapan sampeyan posisi wis lagi ning perjalanannya maka jamak takhir. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza jaddaba mongko ing dalem nalikane ngapesaken ing Kanjeng Nabi apa sairu lumaku akhara mongko ngakhiraken sapa Kanjeng Nabi az-zuhra ing salat zuhur wa ajjala lan nyepetaken sapa Kanjeng Nabi al-asra ing salat asar summa jama'a mongko keri-keri ngumpulaken sapa Kanjeng Nabi bainahuma ing dalem antarane zuhur lan asar wa akhrajal ngriwayataken sapa Ibnu Abi Syaibah wal Imam Ahmad lan Imam Ahmad an Aisyah saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa an sairi ummahatil mukminin wa ahli baitin nubuwati wa an nabihim anna nabiy sunna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana sapa Kanjeng Nabi niku ya akhiru ngakhiraken sapa Kanjeng Nabi az-zuhra ing salat zuhur wa yu'ajjilu lan nyepetaken sapa Kanjeng Nabi al-asr ing salat asar wa yu'akhiru lan ngakhiraken sapa Kanjeng Nabi al-maghrib ing salat maghrib wa yu'ajjilu lan nyepetaken sapa Kanjeng Nabi al-isya ing salat isya berarti jamak takhir. Fi safarin dalam lalungan wa akhrajang diriwayatkan sapa Muslimun an Ibnu Abbasin saking Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma wa an sairi sahabati wa an nabihim anna Rasulullah sunna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku jamaah ngumpulaken sapa Kanjeng Rasul bainas salataini dalam antarane salat loro fi safratin ing dalam lalungan safara kang lalungan sapa Kanjeng Rasul ha ing safra fi ghazwati Tabuka ing dalam perang Tabuk fa jamaah mongko ngumpulaken sapa Kanjeng Rasul bainaz zuhri dalam antarane salat zuhur wal asri lan salat asar wa bainal maghribi lan ing dalam antarane salat maghrib wal isya lan salat isya wa akhrajal riwayataken ing hadits sahabat Tirmidzi Imam Tirmidzi aidan halimali wa fi lan iku tetep ing dalam hadzal bab yakni babal jam'i bainas salatain ahadits utai pira-pira hadits katsiratun kang akeh jiddan kelawan banget wa fihi lan iku tetep ing dalam masalah jamak bainas salatain aqwalul madzahibi utawi pira-pira pendapate pira-pira madhab fa dhahaba mongko milih sapa qaumun siji qaum ila zahiri hadhil hadits maring zahire iki pira-pira hadits wa ajazulan menangaken memperbolehkan sapa qaum al jama'ing jamak bainaz zuhri dalam antarane salat zuhur wal asr lan salat asar wa bainal maghribi lan ing dalam antarane salat maghrib wal isya lan salat isya fi safari ing dalam lalungan fi waqti ihdagu main dalam waktu salah sijine zuhur asar lan maghrib isya wabihi lan kelawan ajazul jam'ah
Qala berpendapat sapa Syafi'i Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad wa Ishaq lan Imam Ishaq bin Rahaweh radhiyallahu taala anhum wa an nabihim wa qala ngandika sapa Ibnu Battalin qala ngandika sapa jumhur mayoritas ulama al musafiru te wong kang lelungan iku ya juzu benang lahu kedhe musafir pal jam umum pulakan baina zuhri ing dalam antara salat zuhur wal asr salat asar wa bainal maghrib lan ing dalam antara salat maghrib wal isya lan salat isya mutlaqan halim mutlaq wa qala ngandika sapa syekhuna guru kita Zainuddin rupane Syekh Zainuddin wa fil alati sittatu aqwal. Sebetulnya mengenai jamak salat ini ada 6 pendapat. Wa fil masalati lan iku tetep ing dalem iki masalah sittatu aqwal utawi 6 pira-pira pendapat. Ahadu au kaping sijine sittatu aqwal iku jawazul jam'i wenange jamak. Mislama hale padane pendapat kala kang ngandika sapa Ibnu Battalin Imam Ibnu Battal waru lan diriwayataken apa zalika mengkono-mengkono jawazul jam'i an jama'atin saking sagolongan minas sahabati saking para sahabat. Minhum iku setengah saking jamaah minas sahabah Ali bin Abi Thalib utawi Imam Ali bin Abi Thalib wa Sa'd bin Abi Waqqas wa Sa'id bin Zaid wa Usamah bin Zaid wa Mu'adz bin Jabal wa Abu Musa al-Asy'ari wa Ibnu Umar wa Ibnu Abbas radhiyallahu anhum wa an sa'iris sahabati wa an nabihim ajma'in halikabe wa bihilan kelawan jawazul jam'i. Qala ngandika sapa jamaatun sak golongan minat tabi'in saking tabi'in minhum iku setengah saking jamaah minat tabi'in Atha ibnu Abi Rabbah utai Imam Atha ibnu Abi Rabbah wa Tawusu wa Mujahidun wa Ikrimatu wa Jabir ibn Zaid wa Rabi'atu wa Abu Zinadi wa Muhammad ibn al-Munkadiri wa Safwan ibn Sulaimin wa bihilan kelawan jawazil jam'i. Qala ngandika sapa jamaatun sak golongan minal immati saking pira-pira imam minhum iku setengah saking jamaah minal immah Sufyanus Tsauriyu utai Imam Sufyan Ats-Tsauri wa Syafi'i wa Ahmadu wa Ishaq bin Rahaweh wa Abu Thaurin wa Ibnul Mundhiri wa minal Malikiyati lan iku saking ulama Malikiyah Ashabu utai Imam Ashab wa hakalan nyeritakan hu ing jawazul jam'i sapa Ibnu Qudamah Imam Ibnu Qudamah an Malikin saking Imam Malik aidon lan Malik tapi wal masyhuru utawi pendapat kang masyhur an Malikin saking Imam Malik iku takhsisul jam'i ngususaken jamak bijad bisairi kurang bak jadabai bijad bisairi kelawan ngapesakene lumaku bijad bisairi kelawan ngapesakene lumaku jadi khusus ning lelungan sing sampai melelahkan wal qaulu te pendapat astani kang kapindo iku innama ya juzu yang pesine wenang opal jam'u jama' idza jadaba ing dalam nalikane ngapesaken hu ing wong apa sairu lumaku ruya diriwayataken apa zalika mengkono-mengkono ya juzul jam'u idza jadaba gusair an Usamah bin Zaidin saking sahabat Usamah bin Zaid wa Ibnu Umar lan sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhum wa an sa'iris sahabat wa an nabihim wa huwa utawi ya juzul jam'u idza jadaba gusair iku qaulu Malikin pendapat Imam Malik fil masyhuri ing dalam pendapat kang masyhur anhu saking Malik sebab riwayat lain Imam Malik mengatakan boleh walaupun bepergiannya tidak sampai jadabahus sair. Bismillahirrahmanirrahim wal qaulu uti pendapat as-salisu kang kaping 3 ya juz wenang opal jam'u jama' idza arada ing dalam nalikane ngarepaken sapa qat'at tariqi ing megot dalan. Maksudnya megot dalan dudu begal ya apa? Menempuh jalan. Jadi ya memang dua tujuan tertentu sing dalane kuwen. No, dalane kuwen. Bismillahirrahmanirrahim. Wal qaulu wa huwa utawi yajuzul jam'u idza radaqat at-tariq iku qaulu Ibnu Hubaib pendapate Imam Ibnu Hubaib minal Malikiyati saking ulama Malikiyah wa qala ngandika sab Ibnul Arabi pada Malikiyah. No, wa amma qaulu Ibnu Hubaib ana penutai pendapat Ibnu Hubaib iku fa maqti qaulu Ibnu Hubaib iku qaulu Syafi'i pendapat Imam Syafi'i. Jadi Ibnu Hubaib walaupun dia mazhabnya Maliki tapi pernyataannya mengenai ini mengikuti pendapatnya Imam Syafi'i. Bagaimana tidak? Li anna safar karena sunil lelungan nafsahu yo awak dheweke safar iku innama huwa ain pesune safar iku liqat ittariqi krana megot dalan nempuh dalan. Mana sih bepergian yang bukan qat'ut thariq? Ya semua bepergian ya qat'ut thariq. Kapan ora qat'ut thariq ya meneng bae ora lelungan, paham kan? Sing ada lelungan ya kapan qat'ut thariq. No, kapan ora qat'ut thariq ya berarti meneng bae berarti ora lelungan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal qaulu tai pendapat Rabi kang kaping 4 iku anal jam' asline jama' iku makruh. Nah, ini pendapat keempat, jama'in makruh.
Iya, wong salat iku waktu wis ditetepaken. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Ya sekarepe dhewek bae. No iya, sebenarnya sembahyang asar malah ditaruh waktu zuhur. Iku makruhun makruh. Wa wati makruh iku riwayatul masriyina, riwayat ulama kang bangsa Mesir kabeh an Malikin saking Imam Malik. Nah, jadi ada 3 itu riwayat Imam Malik. Wal qaulu ti pendapat al khamis kang 5 iku ana usune kelakon iku ya juz menang. Apa jam'ut takhiri jamak takhir, la jam'ut taqdimi ora jamak taqdim. Wa huwa utawi al qaulul khamis ya juz jam'ut takhir la jam'ut taqdim iku ikhtiyar Ibnu Hazmin pilihane. Iku ikhtiyar Ibnu Hazmin pilihane Imam Ibnu Hazm. Ini madhab Imam Dawud Al-Zahiri, madhab Zahiri. Jadi sing kena jamak takhir, jamak takdim beli kena. Oh iya. Makanya kan ya. Mbah Maimun rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Pernah ditakoni priben sembayange Mbah, pripun salate Mbah? Kula niku nyambut damel teng pabrik. Yang pabriknya itu aturannya tegas. Tidak diberi kesempatan waktu untuk sekedar sholat. Ini dulu banyak loh seperti itu. Sekarang alhamdulillah karena sering di demo dan apa itu kan akhirnya ada. Bahkan pemerintah pun membuat aturan sendiri untuk tiap industri pabrik itu ada aturannya, Termasuk diantaranya apa? Yaitu memberi waktu untuk sholat para karyawan. Terutama dulu ketika di luar negeri seperti itu. Memang ada ulama yang berpendapat jamak sholat karena pekerjaan. Itu Imam Ahmad bin Hanbal. Itu boleh karena pekerjaan. Yang seandainya itu kita nanti akan mendapatkan kesulitan pekerjaan lagi, nggak bisa makan misalnya, itu boleh. Nah, orang ini tanya, boleh atau tidak? Pareng napa mboten? Misalnya mengikuti pendapat ulama yang membolehkan jamak bagi pekerja. Maka Mbah Mun itu pesennya, penting ora jamak takdim. Penting ora jamak takdim. Yang penting jamak takdim. Sampeyan lamun jamak kayak jamak takhir. Sebab apa? Kene dia. Logikae, akliae, logikae. Uang iku kapananan. Katakanlah ketika kita mengikuti pendapat yang mengatakan jamak itu tidak boleh sama sekali. Ternyata yang benar pendapat ini, iya kan? Ternyata yang benar itu pendapat bahwa jamak sholat itu tidak boleh. Nanti keputusan di akhirat misalnya. Maka yang resikonya paling besar itu yang jamak takdim. Kenapa? Karena orang ketika jamak takdim dia melakukan sholat sebelum waktunya, iya kan? Sholat zuhur oke tepat waktu, tapi sholat asar belum masuk waktu. Tapi kapan jamak takhir itu dua-duanya sholat dikerjakan pada waktunya, walaupun yang satu ada, yang satunya qadha. Paham boleh maksudnya? Zuhurnya dikerjakan di waktu asar, boleh atau tidak zuhur dikerjakan waktu asar? Ya oli, lamun qadha kan oli, iya kan? Lah maka jamak antara takdim dengan takhir itu resikonya itu paling berat apa takdim? Karena apa? Karena berarti mengerjakan sholat sebelum tiba waktu, sebelum masuk waktu. Tapi kalau jamak takhir nggak ada resiko itu, paham kan? Maka beliau pesannya luar biasa. Penting ojo jamak takdim. Bismillahirrahmanirrahim. Bon. Wasadisu tawi kaul kang kaping 6. Yang terakhir, iku ana usune kelakuan iku ya justru ora wenang apa jamak mutlakon hal mutlak. Tidak boleh sama sekali. Lisa babis safari krana sebab lelungan. Jadi jamak salat iku kenae kapan? Kenae engko kapan ning Arafah, kapan ning Muzdalifah ka kena. Tadi ngenteni haji. Iya. Semoga-moga bisa haji kabeh.
Wa inna ma yajuzu lan bestine wenang apa jamak bi arafatain dalam padang Arafah wal muzdalifatilan muzdalifah. Wa huwa utawi asadis la yajuzu mutlaqan iku qaulul Hasani dawe Imam Hasan wa Ibnu Sirin lan Imam Ibnu Sirin wa Ibrahim an-Nakhai lan Ibrahim an-Nakhai wal Aswad lan Imam al-Aswad. Ini semuanya tabi'in. Wa Abi Hanifah lan Imam Abu Hanifah wa ashabi lan ashabi Abu Hanifah. Wa huwa utawi la yajuzu mutlaqan iku riwayat Ibnu al-Qasimi riwayat Imam Ibnu al-Qasim Malikin saking Imam Malik. Waqtara lan milih ing la yajuzu mutlaqan sapa sahibut talwih. Waqtara lan milih sapa sahibut talwih ing la yajuzu mutlaqan fit talwih dalam kitab at-talwih. Wa dhahaba lan milih sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah washabuhu lan pira-pira murid Abu Hanifah ilaman il jam'i maring nyegah jama' fi ghairi hadainil makanaini ing dalam liyane ikilah karone panggonan loro panggonan rukun de Arafah karo Muzdalifah. Wa huwa utawi manul jam'i fi ghairi hadainil makanain iku qaul Ibnu Mas'udin pendapate Abdullah bin Mas'ud wa Sa'd bin Abi Waqqas dan Sa'd bin Abi Waqqas. Fima ing dalam keterangan zakar kanu turuh ingmah sahab Ibnu Syaddad fi kitab Dalailul Ahkam dalam kitab Dalailul Ahkam wa Ibnu Umar lan pendapat Ibnu Umar fi riwayat Abi Dawud dalam riwayat Imam Abi Dawud wa Ibnu Sirin lan Ibnu Sirin wa Jabir bin Zaid dan Jabir bin Zaid wa Makhul lan Imam Makhul wa Amr bin Dinar lan Amr bin Dinar wa Thawri wal Aswadi wa Umar bin Abdul Aziz lan Khalifah Umar bin Abdul Aziz wa Salim dan Imam Salim wa Laits bin Sa'd dan Laits bin Sa'ad wa qala ngandika sahab Ibnu Abi Syaibah Imam Ibnu Abi Syaibah fi musannafin dalam kitab Musannaf Ibnu Abi Syaibah kitab hadis Musannaf Ibnu Abi Syaibah an Abi Musa al-Asy'ari saking sahabat Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu wa an sa'iris sahabati wa an nabihim annahu satune Abu Musa al-Asy'ari iku qala ngandika sapa Abu Musa al-Asy'ari al jam'u utawi jamak ngumpulaken baina sholatain dalam antaranya salat loro min ghairi udhrin saking ora nana uzur iku minal kabairi setengah saking pira-pira dosa gede. Masya Allah. Itu Abu Musa al-Asy'ari. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngandika sapa sahibut talwih wong kang duweni kitab at-talwih wa amma qaulun Nawawi ana penutawi dawuh Imam Nawawi rupane dawuh inna Aba Yusuf satune Imam Abu Yusuf wa Muhammad dan Imam Muhammad iku khalafa nulayani sapa karone Abu Yusuf wa Muhammad syaikhahuma ing guruwe Abu Yusuf lan Muhammad siapa? Imam Abu Hanifah wa inna qaulahuma lan setuhune pendapate Abu Yusuf lan Muhammad iku ka qauli Syafi'i kaya pendapat Imam Syafi'i wa Ahmad dan Imam Ahmad iku faqad radda mongko teman-teman nolak hu ing qaulun Nawawi alaihi ing atase An-Nawawi sapa sahibul ghayati wong kang duweni kitab Al-Ghayah fi syarhil hidayatin dalam syarahi kitab Al-Hidayah bi anna hadza kelawan setune iki qaulun Nawawi iku la asla ora ana dasar iku maujud lahu kedue hadza anhuma saking Abu Yusuf lan Muhammad qultu ngucap sapa ingsun al amru te perkara iku kama kaya perkara kala kang ngandika sapa sahibut talwih hu ing ma washabuna te pira-pira batur kita iku alamu luwi ngerti bihal ya immatina kelawan keadaane pira-pira imam kita as-salasati kang telu tegese Abu Hanifah Abu Yusuf Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani rahimahumullahu taala wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim. Masya Allah. Kritik ning Imam Nawawi. Jadi anak tulisannya Imam Nawawi, dawe Imam Nawawi, pernyataannya Imam Nawawi. Imam Nawawi membuat pernyataan dalam salah satu kitab karangannya bahwa Imam Abu Yusuf dan Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani mengenai masalah jamak sholat itu pendapatnya tidak sama dengan gurunya yaitu Imam Abu Hanifah. Pendapatnya Abu Yusuf dan Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani itu malah seperti Imam Syafi'i dan Imam Malik bahwa jamak sholat itu boleh. Nah, keterangan imam lain seperti ini itu dikritik dan dipatahkan oleh pengarang kitab Al-Ghayah fi Syarhil Hidayah bahwa pernyataan Imam Nawawi itu tidak punya dasar sama sekali. Tidak ada mana dasar di kitab fikih Hanafi yang mengatakan yang menulis Imam Abu Yusuf dan Imam Muhammad bin Hasan itu membolehkan jamaah secara mutlak bagi musafir. Tidak ada dasarnya.
No, dibumbui karo Sayyid Haqian Nasiri. Qultu al-amru kama qala. Masya Allah, iya. Ya kenyataannya mengkonon. Lah dasari kun Imam Nawawi ngomong mengkonon go. Ini biasa saring kritik ilmiah ulama ini, kritik ilmiah ulama. Nah, washabuna a'lam bihali a'immatina tsalatsa. Ulama mazhab Hanafi, teman-teman saya itu lebih mengerti tentang keadaan imam kita yang tiga. Jadi sing lebih ngerti Imam Abu Hanifah, sing lebih ngerti Imam Abu Yusuf, sing lebih ngerti Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ya kita orang yang mazhab Hanafi, bukan Imam Nawawi. Imam Nawawi mazhab Syafi'i je. No, iya. Paham ya? Wastadalalan gawe dalil sapa ashabuna ashab kita Hanafiyah bima kelawan hadis rawa kang riwayataken hu ingma sapa Bukhari Imam Bukhari wa Muslim Imam Muslim. An Abdullah bin Mas'udin saking sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu an sa'ir sahabat wa an nabihim annahu sudana Abdullah bin Mas'ud iku kala ngandika sapa Abdullah bin Mas'ud ma ra'aitu orang ningali sapa ingsun Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli shalla ingkang salat sapa Kanjeng Rasul salatan ing salat li ghairi waqtiha ing dalem liyane waktune salat lami bi makna fi li ghairi waqtiha ai fi ghairi waqtiha ing dalem liyane waktune salat. Jare Abdullah bin Mas'ud, saya belum pernah melihat Rasulullah sholat bukan pada waktunya. Illa bijam'in, kecuali ing dalem Muzdalifah lan Arafah. Jam'in kang dimaksud ning kene Muzdalifah karo Arafah. Fa innahu mangko setune, oh berarti Arafah ya. Illa bijam'in, kecuali ing dalam Arafah, padang Arafah. Fa innahu mangko sunne Kanjeng Nabi ku jamak sapa Kanjeng Nabi bainal maghribi ing dalam antarane maghrib wal isya ilan isya. Jadi ning Arafah wong bakal wukuf niku kok maghrib karo isya dijamak karena ngumpulaken antarane waktu awan karo waktu bengi. Mulai dari sejak setelah masuk waktu zuhur, setelah masuk waktu zuhur ba'da zawal mereka berbondong-bondong menuju padang Arafah. No ya ana sing tekaning kana wa ya asar apalah iku kira-kira sebagian waktu awan wis ana ning kana lan sebagian waktu bengi ana ning kana. Laiku maka al jam'u baina juz'ayin nahar wal lail itu yang afdal. Sehingga maghrib isya iku dijamak. Wa sholalan salat sapa Kanjeng Rasul as-subha salat as-subuh ing salat subuh minal ghadi saking kiki esuke qabla waqtiha ing dalam sadurunge waktune subuh. Wa bimalan kalawan hadis rawakan riwayataken Imam Muslimun an Nabi Qatadah saking Abi Qatadah radhiyallahu anhu an sa'ir sahabati wa an nabihim anna nabiyya sunna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngandika sapa Kanjeng Nabi laisa oranana orang iku fin naumi ing dalam turu apa tafritun pepeka. Jadi wong turu iku arep nyewot arep napa iku ora bisa disalahkaken. No iya misale waya sembahyang kebablasan ya ora bisa disalahkaken. Laisa fin naumi tafrit, tidak ada pepeka sembrono di dalam tidur. Wong iku diarani sekarepe dhewek, iya. No, sembrono, iya. Iku kapan melek. Innamat tafritu yang pastine utawi pepeka iku fil yaqadhati ing dalam melek. No, melek kok nunda salat sampai waktunya habis. Nah, iku tafrit. Ini termasuk dalam ancaman wailul lil musallin alladzina hum an solatihim kalimatnya an solatim yaitu orang-orang yang lalai dari solat. Artinya lalai dari solat menurut sebagian besar ulama dia tetap mengerjakan solat tapi tidak di waktunya, lalai dari solatnya, bukan lalai di dalam solat. Makanya Syekh Mas Duki, saya pernah mendengar cerita dari salah satu muridnya, itu ketika membaca ayat fawailul lil musallin itu beliau bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah Gusti Allah lee ngendikan ora fawailul lil musallin alladzina hum fi salatihim sahun, tapi an salat, orang yang lalai dari salat. Seandainya Allah mengatakan alladzina hum fi salatihim sahun, orang-orang yang lalai di dalam salat, maka kulluna celaka semua. Paham le maksudnya? No iya. Lalai di dalam salat, sembayang karo nglamun, sembayang di kiri, balik sembayang. Sampai tekan ngaji masih mikiri balik. Bismillahirrahmanirrahim.
Innamat tafridu an bisnuti pepekai ku fil yaqadati ing dalam melek. Ayu akhira yo nyento ngakhiraken sapa wong salatan ing salat hatta yadkhula sehingga manjing niku kok sanes hatta yadkhula sehingga manjing apa waktu ukhra waktue salat kang liyan kada kaya mengkene keterangan fil aini ing dalam kitab al aini syarhil bukhari wala yajuzulan ora wenang opal jam ngumpulaken salat indana ing dalam munggu kita baina salataini opal jam ngumpulaken bain indana ing dalam munggu kita baina salataini ing dalam antarané salat loro fi waqtin ing dalam waktu wahidin kang siji siwa zuhri sakliyani zuhur wal asr asar bi arafata ing dalam arafah wal maghrib lan maghrib wal isya lan isya bi muzdalifata ing dalam muzdalifah. Oh berarti mau anu sanes illa bijam'in mau baris kedua dari bawah sekali halaman 51 illa bijam'in kecuali ing dalam muzdalifah no sanes arafah ing dalam Muzdalifah illa bijam'in kecuali ing dalam Muzdalifah ya karena setelah maghrib itu kemudian jamaah haji berangkat menuju apa Muzdalifah. Nah kemudian nanti di Muzdalifah itu maghrib dan isyaknya dijamak. Bismillahirrahmanirrahim. Baina dzuri dalam antaranya zuhur siwa dzuri sa'liyani zuhur wal asr asar bi arafata ing dalam arafah wal maghrib wal isya ilan isya bi muzdalifata ing dalam muzdalifah tapi wa indala immatilan ing dalam mungguhe pira-pira imam as-salasati kang telu ya juzu nang opal jam ngumpulaken baina dzuri dalam antara zuhur wal asr asar wa bainal maghrib lan ing dalam antara maghrib wal isya ilan isya fi waqtin ing dalam waktu wahidin kang siji bi udhris safari kelawan uzur lelungan bahkan bukan cuma bepergian wal matori lan uzur udan takdiman hale dinginaken au ta'khiran atawa ngakhiraken bi ayu shalia kalau nyento salat sapa wong al mutaakhirata ing salat kang kari fi waqtil mutaqaddimati ing dalam waktune salat kang dingin au yu akhira atawa ngakhiraken sapa wong al mutaqaddimata ing salat kang dingin fa yusalliya mongko salat sapa wong ha ing al mutaqaddimah salate fi waqtil mutaakhirati ing dalam waktue salat kang kari kada kaya mengkene keterangan fil halabi as-saghir ing dalam kitab al halabi as-saghir. Dari kesimpulannya kapan miturut ulama Hanafiyah tidak boleh menjamak sholat antara zuhur asar dan maghrib isya kecuali menjamak zuhur asar di Arafah dan menjamak maghrib isya di Muzdalifah. Sedangkan menurut Imam Maliki, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal boleh menjamak antara zuhur asar dan antara maghrib isya pada waktu salah satu dari keduanya dengan uzur atau dengan alasan musafir atau alasan hujan. Naqifuna wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.